Makanya kula suwun jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewete iku ya bener. Nek dhuwit 20.000 kok dienggo rokok mbek ngopi, ora nggo tuku beras. Iku nek gak ono sing cerewet tok ya kacau secara ekonomi. Kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh dihiburan rokok ngopi, ngono nek stres ya malah repot. Ya dadi ya sebagai kita iki sukut ngono ae ana khilaf ngono niku kita. Kula sering dilapuri wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok. Nah jare sing lanang jape. Lha ya Gus, Gus kula niku santri zina rawani dan dutan rawani hiburan rokok kok jenengan haram nut. Nek kula stres ya malah repot. Iku kan yo koyok bener koyok salah. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi mlane nduk nduk urip sing kramat dadi gak gantung wong lanang aku yo mrene ngono. Mlane donya-donyane bapakmu uga mulai dadi duwe dhuwit kaya aja gantung wong lanang. Sing lanang yo tak omongi, dadi wong lanang nek diwaneni sing wedok iku aja bantah. Kowe iku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetep oleh rokok mbek bar saiki.